Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat. Durung ngantuk. Kebacut jenenge ngantuk iki gak ngantuk. Ade produksi wae. Nggih, matur suwun sanget bapak-bapak, ibu-ibu dusun Karangasem nggih. Utaminipun kagem Pak Polo Arif kalian Ketua Panitia Pak Cukup, mugi-mugi ruah dusun dalu menika kantuk ijabahing Gusti kabul kajate. Sing lara ndang cepet waras, sing duwe utang ndang cepet lunas, sing duwe anak muga-muga kabeh pinter kabeh. Telu ya. Tuku jamu diadai ceret nang Madura nyangking oncor. Awake lemu gak gelem diet bareng mengkurep kaya kompresor. Iku munu bojoku dhewe. Lambene nyatem bolongane ciut prawan Karangasem ambune wangi. Ana sing enting-enting ngene, ayo ngomong oso. Wangi. Kate budal delok ludruk kae minyak sak botol dientekno kok. Urip nomor 1 dulur, aja lali Gusti sing Maha Kuwasa. Ayo manembah aja dilakno. Aja sampe lali sak tindak laku peno lan ayo mituhu lan sing pacoh. Sing nomor 2 dulur bekti karo wong tuwa lanang wedok munu pepunden gitu. Wong tuwa lanang wedok iku sing ngukir jiwa lan raga, uga sing mujudna penono alam anduh. Aja lali karo sing nomor 3, bekti karo bapak ibu guru. Mergo bapak
ibu guru iku sing maringi ilmu uga sing maringi dalan kanggo sing mlaku sing nomer 4 rukun karo tangga nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga mula kesatuan ayo diutamakno nek pena rukun tukar padu gak ono kadang-kadang iso ngomong gak iso nglakoni contone niku kula dhewe niki esuk-esuk geger karo bojo mergo gak tak blanjani waktu njaluk duit aku ngomong I have no money terus gegeran karo tangga cek isine bareng tak tuturi bojoku mangkel atine terus moring-moring ngomong gak genah karepe dhewe aku dicokot pas kena endase lele salah karo bojo niku sing rukun napa malih sakniki jamane jaman umek teng Jakarta banjir kapanane wong ilang 84 teng Cisarua niku mung sampean kedah bersyukur teng mriki mboten wonten banjir sampai kapan mugi-mugi Karangasem gemah lipah Lojinawi wis gak ana apa-apa sepenting rukun kuncine niku tok nek mboten rukun saaken mangken rejeki kate teko boleh wurung monggo mantun ruwah dusun niki didandani sing biasae gak wawu mbek tangga mulai wawu butuhe napa sak waya-waya gak duwe lombok nang tanggane duwe lombok ayu sak waya-waya gak duwe iwak ayu sak waya-waya gak duwe beras jare tanggane ngene kok gak wurung gak ngono niki niki nyambut gawe tah gak ayo Mas oh nggane dangdute anake kaya ngene kok. Jula-juli kaya tebu niku lho, Bu. Pangan esuk ya enak, sore ya enak, awan enak, apa maneh bengi. Ambek rengeng-rengeng dipangan tambah enak. Paling enak dadi seniman, tanggapan akeh duweku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal koyok juragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane kurang koyo aku banting haluan aku nyoba buka peracangan kayane rodok lumayan saiki lakon aku dadi juragan aku soge kendel wingi nang Malang kula anapel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku pureng namung semanten kidungan kula menawi lepat porong kareso ditinggal
kula nek ngeten iki seneng. Cara Pak Polarip nggih seneng wargae guyub. Mula niki napa kok nanggap Budi Wijaya. Pak Arif ngerti selera arek nom-noman sakniki. Budi Wijaya mampu menjawab tantangan zaman. Tradisional tetapi penampilannya luar biasa, kekinian. Siapa lagi kalau bukan Budi Wijaya? Satu artis yang luar biasa. Setelah ini kondang di Australia, kapan hari ke Hong Kong akan hadir ke hadapan Anda. Siapakah dia? Cak Wanto Sitor. Selamat malam Karangasem. Selamat malam Karangasem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, luar biasa Mas Roso. Apane? Loh yang berkatu ya apa nih? Luar biasa Mas Roso. Luar biasa malam hari ini warga Karangasem tempuk dadi siji nglompok nang kene. Lompok nang kene dadi situ. Wes. Iya, kabeh madhep nang kene. Gak madeg nang kene kadang mandang ah. Ana sitok sing ngadhep nang mburi kok lho. Endi so? Oh ngoyo iku. Oh ngoyo. Ngadhep nang mburi. Wala bek gopo mulai kok tenan dia anu. Glon, Apa? kompak rukun wargane panitiae klambine padha kabeh. Menunjukkan keberhasilan seorang pemimpin. Seorang pemimpinnya so. Pak Polarip panitiae Pak Cukup. Mbak cukup. Mengkono nang pompong nang kene. Iya. Ngalembono ka wong kene. Iya. Hmm. Tuku apem nang pinggir sumur. Cakep. Warga Karangasem tak dongakno muga-muga panjang umur. Rumah. Tuku apem, ngombene es nanas. Warga Karangasem muga sing diutang tak dongano ndang lunas. Amin. Tuku asem kok nyangking ruji. Cakep. Muga-muga warga Karangasem tambah akeh rejeki. Mah. Mangan apem ketiban ondo. Cakep. Muga-muga ya Allah main nang Karangasem aku mulai nggawa rondo. Potonganmu rondo tok ae. Lah, gak apa-apa sesa. Lah kok nek milih rondo lah prawane lah gak payu. Hah? Lah prawane wis ana sing duweni aku tak golek rondo-rondo. Kaya rondo. Ngono ku sing klambi top apa kudungan abang iku ya rondo lho, Sok. Sing ndi? Ika kudungan abang guyu. Abang apa pink? Abang. Akeh sing pink e. Jajar loro iku kudungan abang kare ana. Oh iku ah. Masalah aku teko modho celek. Iya. Wis guyang-guyu mesem-mesem. Seneng awakmu. Kaya gila. Loh, kok gila ya? Seneng karo awakmu. Seneng ta Be ambek aku Be. Sampeyan seneng kali Mas Wanton apa mboten? Krungu aku kupingmu. Lho, Seneng. kon kupingmu kok rada budek ta ya apa kon niku? Seneng ajene. Rungokno ta, Bu, Mbak sing kompak nggih, sing kompak. Sampeyan seneng kali Mas Wanton apa mboten? Loh, Rungu akon. tak takok dhewe. Takono. Ibu-ibu, bapak-bapak aja melok-melok. Aku takok ibu-ibu kok. Ibu-ibu, mbak-mbak. Jenengan seneng kali kula napa mboten? Mboten. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah. Iki menunjukkan wong kene iki kompak. Kompak, bener kompak. Kon rusuh. Apa? Aku iku mang mrene iki ya tanggapan, ya nostalgia. Nostalgia. Ya Allah, Maksudmu nostalgia kon eling sesuatu yang sudah lampau. sudah lampau. Aku biyen iku sekolah kene iki lho. Ngarep iki. Kon sekolah nang kene. Sekolah kene. Kon sekolah kene. Sumpah iya. Oh, setahun nang kene berarti. Aku nang kene suwe. Kenal wong kene berarti. Lah gak kenal ya apa. Aku modern jelek karo sepeda mlebu mrono. Barang nang jero dibungoki arek-arek wedok-wedok nang jero kono mang. Tawanto. Dikongkon mangan aku iso. Kon dikongkon mangan. Iya. Berarti saking akrabe. Saking akrabe tak delok beluk. Wah, teman-temanku aku ngene.
Teman-temanmu sapa ae? Kancaku SD. SD. Sampai saiki mang kepethuk awakmu. Petuk aku kenal. Berarti sik apal awakmu. Sik apal iku mang. Sapa? Lika. Endi Lika iki rek? Lika nang kono mang. Ayo Lika ngacung. Lho iki. Lika nang kono lho. Lika nang kono. Bagian apa? Aku mah dikeki mangan. Wong tak kon nang kene bagian apa kah? Ya sing ngene iki to ngepek-ngepekno arek-arek. Aku dikeki sego rawon. Oh, dadi simonan. Iya simonan. Mari ngono, mari mau mangan, aku ceguken sok keselek. Kon keselek. Lah awo dikirimi kancaku es teh. Kancamu ngirim apamu es teh? Ngirimi aku es teh. Ya arek kene. Iya. Iku kancamu biyen. Kancaku. Sapa? Rupiah. Rupiah ah. Aku gak mbok kirimi sih ah. Rupiah. Saiki lho rondo ya sakno ya. Iya ta? Nggih rondo nggih. Lha kandhani kok gak percaya kan. Rondo rek. Rondo. Anane ro aku soalnya aku kancane. Kon biyen. Iya. Tapi lak iku tok kancamu. Ya awo. Sapa sing seneng karo kon? Sing nyambel iku mang ya apa? Sing ulek-ulek. Lah, iku biyen ketua kelas. Aku gak suweneng tapi judes kok. Iya mang ulek-ulek ambek nyanyi tambal ban kaya megal-megal. Makane iku mang ro lagu jaranan dhek ngawulek mek ngawene. Iku ya kancamu. Kancaku. Akrab biyen. Akrab dong. Sapa? Suparmi. Kancaku SDB temen gak bojo aku. Cek apal ya. Gak apal ya apa? Iku kancamu ya an. Kancaku. Ya wis iku tok. Lah sing kora-kora. Sing kora-kora. Sing kora-kora. Ya kancamu iku. Biyen iku ya dibuli arek-arek entek-entekan iku. Saiki ya dadi ayu ya aneh. Saiki wis ayu. Iya ayu. Nang ndok kene. Nang kene. Sapa? Ponami. Yupon. Ponami. Kaya kalu duwe gendaan kaya ngene. Kanca kok gendaan. Oh, kanca. Iki iku tok wisan. Barang aku mari mangan metu tak dekek. Aku metu rek mlaku-mlaku golek es aku ngono. Paramu ndolek angin. Heeh, golek angin. Lah aku dibengok arek wedok-wedok. Arek ana sing bengok kon. Ana. Sapa iku? Pacarku biyen. Biyen pacarmu? Iya. Saiki wis dudu. Dudu. Tapi arek ana. Ana. Sapa? Ngatemi. Mi. Sik dodol rujak kon mi. Wis mulai ngatemi, Mang. Ngatemi. Ngatemi ku Iku ya kancamu. mantanku Mantan. Lu. Mantan pacarku biyen. Ya wis ngatemi ku tok. Tapi aku putus sampe ngatemi kok. Kok iso putus? Gara-gara aku selingkuh biyen. Iku lho wong lanang iku aja ngono, aja gampang selingkuh. Wong wedok iku duwe ati nurani. Kok iso kon selingkuh iku lho? Aku selingkuh soalnya ana sing luwih ayu Ana sing luwih ayu. Iya. Arek yo nang kene. Mang jarene nang kene, Mang. Kira-kira sik ana tangga. Koyoke ana koyoke. Heh? Ana kok koyoke kok. Selingkuhmu biyen. Iya. Sapa? Suciati. Loh, Suci. Endi? Mulai. Suciati lho ya rondo saiki ya. Ya Allah. Iya ta, Bu? Rondo, Bu. Mulai. Umur pinten? 12. Lho ya Allah, aku petuk iku mang pangling. Kok iso pangling? Biyen wayu ginu-ginu, lah iki mang untune situk gak enok. Masalah. Mari tiba. Tapi aku gak iso suwe ambek Suciati, Bek, temen. Kisah cintamu karo Suciati gak suwe. Gak iso suwe gara-gara bapakne gak ngerestui. Bapakne gak ngerestui. Gak setuju ambek aku. Iya. Akhire aku ambek Suciati dikenal lo koncone. Ana koncone. Iya. Sing seneng karo kon. Seneng ambek aku. Aku ya gelem so. Kon akhire gelem. Gelem. Kon memadu kasih. Dadi pacar. Pacaran. Sopo? Wiwi. Ana abuk wong iku. Wiwi. Rondo ya. Kandhani nasibe mantanku saiki ku rondo kabeh. Gara-gara nolak kon. Gara-gara nolak aku. Kok coba kon karo kon? Ambek aku. Lah sing soro. Kok tambah gak enak ngono. Wong uripku dhewe gak karu-karuan ngene. Suciati. Iku wis rondo. Rondo. Ana maneh. Iya, iki sing paling berkesan so. Iya. Masalah dhek cinta banget ambek aku so. Tapi aku biyen mau aku. Lho lha apa? Soale aku jek cinta ambek Wiwi. Kon sik cinta mbek Wiwi. Iya. Terus tapi ya tetep tak pacar ae so ya digawe seling-selingan ngono supaya
supaya iso berwarna-warna ngono lho. Oh, kolaborasi. Kolaborasi. Iya. Iku iso ono areke ya. Ono. Iki manang kene. Mang jare ngarepe son areke mang. Seneng nduk ngono ta? Iya, Mang. Oh, seneng hor kaya arek iku. Koyoke. Sapa iku? Kanti. Kanti. Kok ndi Ti? Lah ngono ya. Lho bener kandhane ngarepe son. Munggah Ti. Kanti. Sayang. Ya Allah, awakmu kaya melok rondo pisan saiki Ti. Iku ya rondo ta? Kok ya Allah. Panggil aku. Wis gak tau make upan tadi. Wah, arek sik wayu ginuk-ginuk ngono arek. Ya wis iku mau to. Mecucu kaya ngono kok. Ginu-ginu ku piye iku lho. Iku gak mencucu. Untune lara. Untune lara. Wis. Iya. Aku kon tak critani. Pas aku pacaran ambek Kanti, Iya. masalah padahal jek jam 8 bengi lho aku so. Iya. Digerebek ambek wong kene aku so. Wong kene iki memang disiplin. Iya. Kon paling kebengen. Jam 8 aku digawa nang balai dusun. Dikarak kon. Karak. Untunge pamanku nang kene dadi linmas anggetamu. Pamanmu nduk kene? Iya. Dadi linmas. Dadi linmas. Sopo to? Parman. Pak Parman. Parman iku Pak Lekku sampean takok. Ketoke sing markir motor iku mau koyoke. Wonge ya apa wonge? Wonge gede dukur untune bogang. Tapi ya apal karo kon. Apal karo kon. Apal mangkene petuk iku mang lali soalnya gak tau petuk. Pamanmu iku. Pamanku. Oh iya. Terus sampe pamanmu ya apa? Ya kaya apa konres sampe Kanti. Guyang-guyu Kanti. Hah? Ya, pokoknya apa jare pamanmu pokoknya. Wong kene iku donton so wedoke wayu-wayu ngono ya. Lho, wong wedok nang kene iki rukun-rukun. Sapa? Lho, wong wedok delon ta kaya ngene. Gembul wong wedok. Rukun wong kene iki. Rukun jare sapa? Lho. Rukun nek nang kene, nek nang omah donton halah-halah ro tanggane nggih gelangan emas mencep. Ngene. Apa? Alayu paling gelang palsu. Wong wedok-wedok iki. Wong wedok-wedok iki. Tapi kono aja ngenyek wong wedok-wedok. Ya apa? Lho, wong wedok-wedok iku minangka ibu rumah tangga. Kon tru wong wedok iku nek gak ana wong wedok kon gak lahir. Pemimpin bangsa iki gak iso lahir. Negara rusak nek gak ana wong wedok. Berarti maksudmu aku gak lahir nek gak ana wong wedok. Gak iso kon lahir. Wong wedok itu nomor 1 sak dunia. Ya apa? Ibu adalah di bawah telapak kaki ibu ku ada surga. Surga di bawah telapak kaki ibu. Kon krungu ta enggak? Swarga iku nang nisor telapak kaki ibu lho. Wong wedok lho. Nek gak ana wong wedok, jelas kon ya gak iso dadi wanto. Gak iso munggah swarga kon. Lho, iya, nggih Bu nggih. Nggih, Bu. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lah jare sapa? Kon ngomong jare nek gak ana wong wedok gak iso lahir. Gak iso lahir. Lah terus perasaanmu wong wedok nek gak ditengi wong lanang apa iso meteng? Ya gak iso. Tetep wong lanang nomor 1 nek alam donya iki. Nggih wong lanang nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lho, tetep wong lanang so. Bu, ewang ngono aku, Bu. Ya apa kon? Kalah banter sampean luwe akeh, Bu. Ya apa sampean niku? Gak masalah ngono tok. Ya apa? Nek gak ana wong wedok, saiki kon nyambut gawe, kate budal isuk-isuk, apa kon? Ngombe kopi, sarapan. Sarapan kon nek gak ana wong wedok, kon kate mbadhok apa kon, Tetep wong wedok itu utama. Wong wedok sing nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Halah. Kon tak kandhani. Ngapa? Wong wedok adang gawe kopi. Nek wong lanang gak nyambut gawe, gak ana bayarane, gak duwe dhuwit. Sing digawe adang gawe kopi ku apa sok? Berarti apa ndasmu kate didang? Ya tetap wong lanang. Di dunia ini laki-laki paling istimewa. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Wong lanang. Wong wedok iki ndi suarane wong wedok iki rek wang ngono aku rek. Wong wedok kademen. Apa kalah aku rek. Mbasi kon pinter nyambut gawe. Mbasi kon hebat olehmu kaya. Tapi nek kon duwe bojo, wong wedok sing gak iso dadi daringan, gak iso mengelola keuangan, rusak rumah tanggamu, entek donyamu, kelakon melarat nek wong wedok gak pinter ngelola keuangan. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok.
Jare sapa wong wedok pinter ngelola? Kenyataan. Nyatane aku nyambut gawe tak ewangi rino wengi. Blonjo tak kekno kabeh, bojoku minggat digawa lanangan. Kon kok curhat kon. Gak curhat, kenyataan. Wah, kenyataan Wong apa? wedok gak kena dipercaya. Kapak-kapakno di dunia ini wong lanang nomor 1. Hidup wong lanang. Lho, krungu aku bingung. Kalah. Pisan kas Bu sing buanter Bu ya. Ewang sing buanter. Ngene, Ojo kon nyambut gawe ado, kon kesel-kesel, bengi-bengi tengah wengi kon mulih. Kepingin ngelepas stres. Munggo kon tutuk omah terus bojomu gak gelem brai terus mengkurep ae. Ayo, gak tambah lompo pikiranmu. Tetep wong wedok itu utama dalam rumah tangga. Nomor 1 tetep wong wedok. Hidup wong wedok. Sing banter, hidup wong wedok. Jongor kon. Wong lanang salam dunya tak kandhani. Wong lanang nyambut gawe esuk mulai bengi keringet notos gak karu-karuan. Mulai bojomu mengkurep dasaran dobel-dobel. Gampang. Ah ya bongko kon. Halah 150 oleh api. Lah apa kon katene? Gak kurang akal wong lanang, hidup wong lanang. 150 oleh api, sumpah yo. Ketara kon mang mari mampir gok kulon kuno. Apa? Iki penyakit apa maneh sing teko? Hehe. Kau ndak rong-rong ta ngecem wis. Wong wis tuwek-tuwek, ngecem ae. Tuwek matamu. Ojo to. Ojo to. Asa. Wah arek sing nom meger-meger jare tuwek. Apane? Wong arek iki mono benere, awak dhewe termasuk tuwek kono benere. Iya tuwek kon iki. Wong arek potongane kaya kepik emas ngene kok. Ya bapak. Oh, tak Apa kon? jongkir kon kok. Lho. Toh, Toh ojo ngono to. kon aja ngawur kon to. Lho, iki anake wong kok mbok gawean. Aku ana Emosi, aku emosi tak belani, kon tak belani. Iya tak belani. Sabar, so. Baru mangsamu kon wani ta kon? Kok mencicil apa kon? Gak, so. Wani ta kon? Gak. Ayo, wani. Oh, gak, so. Ayo. Oh, gak. Oh, gak. Kon tak banting pisan kon kok. Kon tak banting lho kon. aja, remek lho. Rumang sami apa mok? Dempet nih. Kenalno jenengmu sapa cek ro wong kene. Weh. Jenengku ah. Iya. Jenengku Gepeng. Suwe gak petuk nang ndi ae kon. Wah, sibuk aku. Sibuk apa? Nyambut gawe ta? Enggak. Oh, belajar. Enggak. Lah kon lapo? Berburu batu giok. Apa? Batu giok. Berburu batu giok. Iya. Kon iki turunane apa? Turunane apa kon? Turunannya kaisar. Kaisar apa? Kaisar berkelicot. Wah, wes, gak kuliah ae. Aku menyanyi apian. Ya, apa menyanyi? Wong nyanyi ku ndelok potongan. Kaya aku potongan ngene nyanyi suarane enak. Wanto ngono suarane enak. Lah kon lho potonganmu kaya kura kelelep kok kate nyanyi. Ya bapak. Lho. Lah apa kon? Kok suwe-suwe kok kaya DJ ngono. Wewong ngono. Potongan tuh kaya arek pang wisan. Apa? Arek pang. Pange apa? Pangringan manuk. Wes gak nyanyi. Wes, gak nyanyi. Apa nyanyi lagu barat? Nyanyi? Lagu barat. Cocok wis. Ya, lagu ini Michael Jackson. Cocok. Michael Jackson. Oh, why do you love me ngono iku? Ya, wis menengah. Iya. Baik, hadirin yang berbahaya. Oh, cangkemmu berbahagia. Ya berbahaya. Lah kon ngomong berbahaya. Wong cangkemmu. Kon mang ngomong berbahaya. Berbahagia. Ya berbahagia. Kon berbahaya. Wong cangkem. Toh, aja kasar kon niku. Kasar-kasar lu. Ngarep toh. Ya, baik hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu dari Michael Jackson Yes. yang berjudul Tak Gendong. Ya ampun. Lagu Michael Jackson tak gendong. Dek, Tak gendong itu dudu lagune Michael Jackson. duduk, Dek. Itu tak? Iku ngono lagune Mbah Surip. Tuh, Ngono lho. ya.
Michael Jackson untung. Aja to arek iki melur to. Arek iki melur. Arek iki mengkerik oh. Mengkerik lho ngene dikeki sama diunjukno wis dadi arek iki. Rayangan aku. Wis nyanyi. Mbak Surip. Baik hadirin yang berbahagia, malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, two, three, four. Selamat malam teman-teman. Wah, apik ya to ya. Wah, enak kon. Enak kon, Dik. Enak kakimu enak. Lha iku Mang. Tak gendong rek, lapo unjiliku. Waduh, Mas Amrip. Ah, ya ngono. Mas Amrip, Sing halus sing ngomong. tak gendong Mas Amrip. Iramane rock. Hok, omong hok. Ya ramai hok. Iya. Kok kaya setatrane motor hok. Iramane rock. Oke, baik hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, two, three, four. Wah, enak deh. Enak. Cocok ambek suaramu. Sumpah. Nah, apa tuh? Apa? Toh. Wah. Wis ngono ae. Tak gendong Mas Amrit. Lah apa pencak lu? Apa mencak cengelmu ah? Ya. Ngomong ngono, tabone sing enak Mas, engko tak kei apa ngono lho. Tak boleh sing enak engko tak kei. Apa? Kan kei apa? Sensor. Terus apa dah? Baik, hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, two, three, four. Tak gendong kemana-mana. Oh tak idoni kon broncat kon kok. Ora apa tak gendong gak manak-manak iku lho. Baik, Tak gendong kemana-mana. Ngono lho. kemana-mana. Kocok arek iki. Kemana-mana. Kemana-mana. Lah apa gak mana-mana itu? Lho kon ngono lambemu ngono kok. Lah baiklah. Ya apa. Lho. Baik, malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, two, three, four. Tak gendong kemana-mana. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Daripada mbak antar, engko mbak perkosa. Mendingan tak antar dewe. Engko tak sogok. Hahaha. Where are you going? Gepeng anake maling. Where are you going? Gepeng awake bongkring. Tak gendong kemana-mana.
daripada nembak pesawat engko lugur terus modar mendingan tonton Ludruk Budi Wijaya longgo bareng pacar hei awas orong-orong ha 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 ayo kowe Gepeng awake bodreng ayo kowe gepeng lambene sombeng ha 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 nyanyi semaput Kon iki adane nyangking tikus e kon niku. nyanyi semaput buat Ta. Arek kok nyanyi kok iso semaput mbok cengkewing kaya ngono iki. masalah sesak napas Arek kae waras mbok drong-drong. lho awake adem panas sesak napas aku Kenapa? betul napas buatan Napas buatan. napas buatan sayangku sayang Lho. Marah tiba maneh Iki engko calon pacarku gorong dadi bojo legrek pedot sithik-sithik. Arek kok melur ngene. ya apa sayangku Ya ampun, Peng. Ya ampun aku suwe durung ngono, Peng. Kon ngerangkul agane. mangkane si payu Sing payu sing apa sing payu deh kak payu kan iki pacarmu ah iya pacarku rek sayangku cintaku my darling oh potonganmu kayak semut setruk hei ya baba Aku lo belajar karo kanca-kancamu kuwi rayuwen ngono lho sing genah. iso ngerayu akon. Iso ngrayu apa ora? rayu ah Heeh. Yo. Ngene lho carane, kaya ngene. Carane. Monggo iki pacarku monggo. Monggo ya. Ngene lho. ya Dik inge. Kamu aja suwe-suwe rek yalah mek ngono tok ae lho. nyontoni Contoh. Enggak Peng nek gocer. perumpamaan ah Iya. umpamane Iki kaya pacarmu ngene lho. Sayang, kamu tahu gunung itu tinggi? Kamu kok tahu? Itu lebih tinggi cintaku sama kamu. Iya. ngono lho Sis, sampean saya. Ayo, Peng. Praktekno. sayang Agak digocel kayak gini. Oh, sebelah kene. Nah. Ini terus gocel ini. Nah, terus sayangku iya sayang. bapakmu jual buah ya Kamu kok tahu? ya bae Loh, Loh piye sing? goblok. Dodono to? apa sih ngene lho Dolan wanto lho. beke untumu ngene lho wasota Apa? ada demek-demek iki ngono umpama umpama Masa kon mangkel sing Masa ngono. kon mangkel sih pek sampe koncone kok gak tak pek encep titik kau ya tak cakar kon ngene lho wasota Disawang toh, Disawang. disawang. sayang Iya sayangku. bapakmu tukang sonhorek ya Kamu kok tahu? karena kamu sudah menggetarkan hatiku Ya. Lho, kaya anan petik. ngono lho Ayo, jajalan. Jajalan. Serius ngono lho. serius ya Serius. sayang Delok rene, kon apa delok aku tak tuluk kon kok. kok ngeliat pemandangan ngali ya mangkane sayang Iya sayangku. ibumu jualan es teh ya Kamu kok tahu? ya bae Kene lo tak warai. ya apa Sayang, iya sayang bapakmu kuli bangunan ya? kamu kok tahu Karena wajahmu itu loh seperti cetok. ya apa kon pacaran wis suwe ta kon suwe pacaran ono lak 5 tahun pisan 5 tahun. Heeh. Ono pakno ae arek iki, Peng. loh wala wali
Goreng tempe kon bolak-balik. Enggak maksudnya masak bersama. Oh. Masak bareng. Mm-mm. Terus jenenge wong cinta iku kan ya ngono ya. Suwayang pol. Biae berdua. Berdua. Cuma siji sing gak berdua. Apa ning? Cara lek dhek kejegor sumur aku ya moh. Ya bener. Ya apa pengen kon jegur sumur Aku ya moh. dijarno. Dhek cek mati jan aku ya moh to. Cocok iku. Cocok. Cocok peng. Cocok akik. Ngene lho, Cak. Iya, iya, iya. Rasa karo Cawanto ya. Iya, apa, iya, apa, Aku iku cinta temen karo iki. Sampean wis abot temen ambek Ya gepeng. buat teman. Sumpah abot. Lah kon yo apa peng? Abot lah wong awakmu anteng. Ya enteng. Lho, kok enteng yo? Lah, Abot temen dhek ngono lho. Ya wis karepmu. Lho. Terus ya apa karep? Sampean ro. Ya. Wong tua aku iki karo wong tuane gepeng iki wadah-wadah koyo kerek karo asu. Dadi wong tuamu iku asu apa, Peng? Kan ngawur kan. Lah cari bojomu dari pacarmu lho. Wong tuane iku kere. Oh, kere apa, Peng? Ngawur kan. Lah wong tuamu apa? Wong tua aku jenggong. Huk. Lah terus Artine iki gak akur. Gak aku. Tur gak setuju antara hubung aku ambek gepeng. Berarti ditolak. Tolak. Gak direstui. Gak direstui. Ya. Sampai saiki. Sampai saiki terus piye jalan keluar? Solusine piye? Solusi ya apa? Berarti karepmu kepengin ndelok solusi. Halah. Solusi wong tak tahu tak coba tak tinggal minggat lho ya minggat yo. Juara digoleki yo. Ya. Oh, berarti pengkuh wong tuamu iku. Ngene ae. kayak ono solusi so. Solusi kok solasi. Solusi. Jalan keluar. Ngene, neng iki karo gepeng. Nek kon temen-temen abot, aku sebagai kanca ya gak gelem tinggal diam. Tak dolekno dalan. Ya apa? Ngene, kon saiki berhubung wong tuamu gak setuju, kon pura-pura lara. Ya cangkem kene iki tuaku gak ngekeki solusi. Ampun kerenge bojomu kan. Sing penting awakmu iso rabi ambek gepeng. Ya kon niku tunggale keplek. Lho, Saiki wong loro ditambakno sampe nang rumah sakit kepingin waras. Wong waras dikon loro. inge, Apa? arek ayu, rada lemu, Apa? tak omongi. Maksudnya loro gak loro awak, Piye? loro pikir. Wah, Lho, ya karo ngono aku susul Pak Purnomo. Lho. Ayo. lah nek kon digunduli. Piye? Maksudnya gak ngono. Ya. Kon niku pura-pura gendeng. Yo. Wis ah. Pura-pura. Pura-pura sayang. Pura-pura gendeng. Pura-pura. Engko lek aku kadung gedeng terus awakmu katut wong wedok liya ayo. Piye? Sumpah iya. Supaya apa? Sumpah iya. Lho kok iya? Yo piye to? Goblok. Enggak dek ngono lho. Enggak, Dek, tenang aja, Dek. Cinta kita, Dek. Tenang aja, Dek. Nah. Demi cinta kita berdua. Diambung tangane. Mambu apa? Mambu terasi. Kon pura-pura loro. Ha. Aku pura-pura loro. Loro pikir maksudnya gendeng. Aku pura-pura gendeng. Terus piye aku? Carane ngene. Kon engko ditakoni apa ambek wong tuamu? Ya, Heeh. ngomong situk tok, aja ngomong liyane. Ngomong ora. Berarti aku muni Ora. ora. Ya, ora. Ditakoni apa ae, ngomong ora. Lah lek kon baru aku ditakoni ngene, kon cita mati ta ambek gepeng ora. Lho terus ngono piye? Lah gak sido. Wah, kon sesat kon. Kon sesat. Kok sesat tak culuk mripatmu kon Ya kok. apa? Maksudnya ngene lho, sementara iki tok. Yo sementara. Iya. Lho enggak kok supaya wong tuamu setuju ambek hubunganmu. Oh iya sayang, sementara sayang. Iya. Epok-epok. Berarti iki Wis paham. aku muni ora. Pokoknya ditakoni apa ae, muni ora. Dicoba. Coba. Coba. Ono apa? Peng, takono, Peng. Takono. Sayang, kamu sudah makan? Gorong iki. Ampun. Lah wong ancene gorong mangan kok. Heh, muni ora. Aja nek ngomong gorong mangan apa wis ngopo kok muni ora wis. Lah wong ancene gorong mangan kok Iya, pura-pura. Oh, pura-pura. Iya. Sudah makan no? Tak takoni. Takon. Kon kate lunga ta? Ora. Nah, to takon to coba to. Kon mang rene kudanan ta? Ora. Peng, takon Peng. Aku peng. Kon rene mau numpak odong-odong ah? Ora. Cocok, Pak. Wes ya. Wes. Berarti wes ya ayo. Lho. Sayangku, cintaku, mbak-mbak. Blam-blam.
Wis saiki ngene. Aku karo Gepeng, karo Wanto tak mulai dhisik. Oh berarti ki aku kok tinggal mulai. Oh lho kene ijen. Aku lho kene ijen. Iya. Berarti cek kelihatan betul-betul karo latihan. Kon kok ditakoni apa ae jawabane apa? ora. Nah. Yo. Aku apa ae jawabane? Ora. Wis ya? Yo. Paham ya? Ngerti? Iya. Tak tinggal. Ya, ayo. Ayo, Peng. Sayang. Ora. Wis arep lu. Ayu nih rek. Ati ijenan pisan. Oh, kepethuk arek wedok iku kudune disopo sing sopan. Nuwun sewu, Mbak. Asmane sinten? Ora. Oh, paling kurang sopan paling iki. Kurang sopan lek takon. Sampun gak ada bojo, Mbak? Ora. Oh, dijawab durung duwe bojo sik legan termasuk. Cocok ambek aku. Umpami nggih umpami. Sampeyan dadi bojo kula. Umpama sak wulan tak belanjani 50.000 gelem apa ora? Ora. Ya bener. Ono benere. Sak wulan dikai 50.000 ono benere. Nek gak gelem. Mbak. Sampeyan iki lanang napa wedok? Ora. Sampeyan iki wedok nggih? Ora. Sampeyan lanang? Ora. Lho. Aduh, kecelek iki. Paling iki banci rasane. Lho, teko kene aku kok bingung. Kok karo dalan iki. Jaran. Ana arek ayu lutung nek ketok adem. Dik. Awakmu ro sama Lea. Ora. Sama Lea gak ero ya. Awakmu ro pasar sapi kriyan? Ora. Kok gak ero sih? Awakmu gelem tak gendak? Ora. Gak ngono iki lho kok ora dos. Kandhanane yo ngono lho rek. Awakmu gelem tak janang hotel? Ora. Gelem tak ambung? Ora. Gendeng arek iki. Popong dor. Kene kon tibaki. Wong dikongkon blonjo budal sobo. Digawani dhuwit 1 juta. Pesenane mbok iki mau mbok tukono apa, Du? Mbok tukono tagak? Ora. Apa kurang dhuwit 1 juta? Ora. Loh, aku iki makmu lho, Nak. Mbokmu, Nak. Kon mbok sadari apa enggak? Ora. Loh, kok tebus ora? Dok. Kon tak lairno aku sesar nang dokter eling apa enggak? Ora. Heh? Ora. Mbokmu iki wedok lho. Ora. Kok ora mosok aku iki lanang? Kon nek gak percaya mbokmu wedok tak dudukno gelem ah. Ora. Gendeng anakku iki. Nduk. Kon biar iku tak lairno nyungsang nak.
Kok saiki kon malah bento pengor. Kon iki gendeng ah. Ora. Berarti kon iki gak sadar. Saiki kon iki ya apa nak? Kok kaya ngene kon iki waras. Kon waras anak. Ora. Berarti kon iki gak waras. Ora. Loh, waras gak waras. Mau tak pongor cangkemmu lho kon. Ojo ngisi-ngisine mamimu. Mamimu ku wong soge sak desa kene. Mek sampe kok isin-isino. Apa kon gak wirang? Ora. Kepingin aku iki begenggek maneh. Ora. Nang sama Lea Ora. moro seneng Ora. jarak Ora. mek ngono nang kebonan. Ora. Berarti mamimu ku gak payu, cuk. Lho alando. Tolong, anakku wis gendeng. Kan wis gendeng anak. Ora. Berarti waras. Ora. Berarti ana pari anak setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah edan. Pak RT. Apa kok bengak-bengok iku lho. Penuh iku wong sugih kok bengak-bengok. Kamu nggak tahu kalau aku CEO. Ada apa? Ada apa-apa? Lho kok bengok-bengok tolong-tolong. Pak RT tolong, Pak. Aja Pak bingung-bingung. RT tolong, Pak. Pak RT nyetel iku lho goblok. Tolong-tolong ana apa? Anakku iku gak ana udan, kono angin kok kesambet. Ben tak takoni mesti ora. Berarti mamimu iki wedok. Ora. Lanang. Ora. Pitik horen aku berarti, Pak. Loro ta. Anakku loro. Iki Aku karo anak iki hanya kecilik step. loro gak sebelah ini arek iki. Nduk. Awakmu kotangan apa ora? Ora. Ngelembrecuk jancuk. Kok gak kotangan iku lho. Awakmu iki ayu katokan apa ora? Ora. Lho, Gak apa-apa iki wedok asli gak katokan jek apik. Aku gak katokan. jare wedok. Wedok mek bengi. Ngene. Wis jelas anakmu iki gak beres. Anakku Owah, kesurupan, Pak. owah pikire. Owah pikire, Pak. Iya. Sampean tadi RT kampung kene kudu iso ndolekno tombo. Gampang. Ana wong pinter tapi gak ngetarani. Dosen, Bukan. dokter, Dudu cari wong pinter. wong tuwa. 50 tahun, Lho. Bukan. 70 tahun. Salah. Wong pinter iki maksudnya apa, Pak? Wong pinter maksudnya ku dukun. Waduh, dolekno piro-piro biayae. Aku penting ngwarasno anakku, Cak. Beres. Kon tak kandhani. Kon tak aruse jenenge Wak Taji. Sapa? Taji. Taji. Taji ku mongsoku lho. Biyen tau dadi bayan. Saiki ndukun tapi gak ngetarani. Taji kencing manis kuru itu dadi dukun. Aja menghina orang lo ya. Taji ku dukun hebat, dukun ampuh tapi gak ngetarani. Wis gak ngurus baiku Taji, baiku gak tak kei duit 15 juta. Sing penting anakku waras. Taji gak butuh duit. Ada syaratnya. Syaratnya apa, Cak? Syaratnya aneh. Apa, Cak? Nek mbok kongkon nambani anakmu, nek gak gelem, tetep gak gelem. Isone gelem, tajiku nek digepuki cakut gelem. Berarti diajar. Iku syarate. Walah, Cak, gak apa-apa. Ngono ya, Sing penting anakku waras. tak celukno. Iya, Cak. Iya wis. Ingat, konku kepacut, Nduk. Aku biyen nglairno nang dukun ta, Nduk. Ora. Nang bidan ta, Nduk. Ora. Mbokmu iki nglair nang jagal, Be.
Anak kula mboten enten dukun mriki ta, Bu. Peti takoni mesti ora. Tombone kok taji niku mung suku. Mas. Loh, Mas Taji. Mas Tajem. Loh. Kene Mas. Ya apa? Sepurane Cak. Selama iki aku biyen iku mung sowan ambek sampean. Aku sayang ambek sampean Cak. Aku sayang Cak. Aku nyaluk sepuro sing akeh. Kacau. Wong dadane timbangan kental-kentul lah dano. Cak. Aku anjene sampean iki ambek sampean iku ben gak ono akure, tapi iki keadaan darurat, Cak. Darurat apa? Anakku sempleng. Sempleng kok apa? Setengah rolas. Setengah rolas kok apa? Setengah beras, setengah ketan. Oh, dadi cara beras 1 kilo kutah dikukupi gane 1 kilo. Kondang kalau kocak mek sampean iku jare dukun terkenal iso nyambani sembarang kalir, Cak. Hah? Nambani sembarang kalir. Nambani? Iya, Cak. Aku? Iya. Kono? Iya. Aku kira, Cak. Lagi sampeyan apa iku? Kacau ayo jebol iki. Anakku, Cak. Kenapa? Anakku ku kono kene moro-moro ngomong ora. Ditakoni mesti ora. Anakku rada gendeng. Sing anakmu iku? Anakku. Dituwa kok sembarang ora. Pokoke sampean kudu iso nambani. Piro bayarane tak bayar. Aku gak iso. Iso ta gak? Ora iso. Iso ta gak? Ora iso. Kon tak pateni lho mek gak iso. Padahal ora iso kok, Sok. Iso ta gak? Iso ta gak? Iki ngono aja diciwir pedhot ayo. Iso ta gak? Alah, enak. Iso ta gak? Kacau. Penting anakku tambah nono. Ira iso. Anakku tambah nono. Iya, ora iso. Durung ana wong tak pateni kecoba kon lho ya. Aja sampene kon musuhan ambek aku. Anakku tambah nono. Ora iso. Lho, kudu iso. Ora iso. Iso. Ora Iso. Ayo, anakku tambah nono. Kon pate nambani apa kok ambung? Iki ngono aku ki rasa nambani tak wasno dhisik, tak cerawang kok dadakno nduk jero enek apane ya iki. Kacau. Berarti ana makhluk halus, Cak. Aduh, Cak tolong Cak tambah nono, Cak. Tambah nono, Cak. Tambah nono. Iki mie aduh kene sih. Aku njaluk tolong, Cak. Tambah nono supaya waras. Tambah nono, Cak. Iso tagak iki. Doamu wacaen. Doane diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Halibata sajim ha. Ya tolong, Cak. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa abang nyimpang bapak putih nyingkre. Gula abang larang gula putih 7.500. Awakmu lara tanduk? Ora. Wong ora. Kon malah tak takoni gak nyambung, berarti kon iku lara, Cuk, jancuk. Durung, Ci. Jere awakmu nang pasar tuku klambi. Ora. Lho wong ora. Ayo, gliyeng tagak kon.
iki? Kon nang kene iki tak celukno paranormal tapi gak normal. Kok iso ngomong kon gak loro kon mau tak takoni gak nyambung. Jane kon iki gendeng ta? Ora. Ora. Berarti kon iki sampel. Ora. Ora. Berarti kon iki kumat. Ora. Kon berarti gak gendeng, gak sampel, gak kumat. Ora. Ayo. Kon gawe goro-goro ya kon, Nek anakmu iki biasa ora gendeng ora apa. Corong sih. Iki gak nemen. Lho, gak nemen apa? Wasa, ngono. Ya. Nduk, jarene awakmu ku jange ditukokno sepeda motor ki Suzuki Hondawati Yamaha. Iya ta, Nak? Ora. Lho, wong ora. Uteke kopior. Kon kok ngono kon? Iki mau tak takoni gendeng kok. Saiki ketemu kon dadi gak gendeng. Kosok. Dok. Ojo ngisi-ngisini wong tuwa. Mek kon ro kenyataane kaya nek aku isin nglairno kon. Ojo sampe keluargane si Mami Okta iki keturutan kondang dadi wong gendeng. Kon kate lapo? Kon kate lapo kon? Kon kate lapo kon? Kon setuju mek aku dirabi taji? Ora. Waduh, tak remekane. Ana dukun mbok ning anco ya taji. Kate ngerabi makmu kon setuju apa gak? Ora. Aduh. Ajar. Kosek. Iki selep ojo kene iki. Aku nyonyor. Anakku ki gak iso ngomong apa-apa mek gak ngomong ora. Iso nambani tagak. Iso nambani tagak. Iso nambani tagak. Iso nambani tagak. Kose, asa ketop. Kose. Sing iso nambani ki anakku dudu aku. Sapa? Anakku gepeng. Celuk anakmu. Rupamu kaya iwak keting. Aduh. Kepacut kok, Nak. Kok gak iso ngangkat derajate wong tuwa. Aku digowepu iki yo. Kok nambani? Sing iso nambani awakmu, Nak. Gak iso aku, Pak. Gak iso aku. Kok iso gak iso? Kon iso tagak. Kon iso tagak. Kon iso tagak kon. Peng. Kon iso tagak kon, Peng. Kon iso tagak, Peng. Ora mel diana ditelunting. Jantunge iki nduk nisor. Bekakase ya nduk nisor. Wes sembrono. Bapakne gak iso nambani apa maneh anake kok sop kepiting ngene iki. Iso nak tambanono. Waduh, ya apa ya, Pak ya? Lho, Aslinya saya iso. Tapi lak rame wong wedi dikira sombong aku iki. Wedi dikira sombong. dikira sombong piye? Maksudnya lak rame-rame gak iso aku, Pak. Gak fokus. Oh, ngono ta, Nak. Tak coba ya. Jadi duwe prewangan ku awakmu. Iya, sih, tak coba ya. Demi ketok lho. Endi demite? Lho, Endi? lho. Lanang ambek wedok iki. Lho. Sing lanang gawe lorek-lorek. Sing wedok gawe kembang-kembang. Aku, Cuk. Anak
Anakmu kurang ajar. Anakmu kurang ajar. Mosok kon jarine demit. Ajaran anakmu. Le, sik jeleki nak. Ya. Ya. Lulu iya. Lah, ya kan. Lho iki. Ya, ya. Sesuk anek jenenge nak iki. Heeh. Darmanto. Ya, Darmanto. Heeh. Lah iki sing lanang iki. Senang sapa sing lanang? Aku. Wes, Kira-kira. Loh, iki penyebabe. Ya iki bagai nyogok. Ya iki gara-gara anakku kesurupan. Atuh. Jadi. wes sampean gelem ditambani apa gak? Lek Mami Okta iki sogene wong daerah kene, desa kene. Tambah nono mek ketemu jodone kon iso marasno anakku. Ya, Tak pek mantu. Enak. temen ya. Ya. Bapak lantu ya. Enak. Ya wes. Iki mau sugih ra iki. Masa sih? Nuko lagi montore bingung kok. Motor bingung iki oprek. Tak cobae. Ketok mana demite? Lha. Gak urunge demite awake dhewe. Tak idoni. Tak idoni temenan. Dene rungono. Lah apa? Iku ngono prewangan didoni. Prewangan taek lah. Doane nekano prewangan ka iso. Ana dhewe. Aki nek ditambani nak. Wes, sampean ngalih sik ae ngalih sik. Sampean ngalih sik. Iya. Ya. Ayo. Alah. Kira setan iki ketok. Cek tak kurai. Tak kurai ya. Angguran setan. Wah, saya kali. Cek kurang ajare. Aku iki kok mbok kurang setan. Gregeten kon tak ijoni kon. Tak ijoni maneh kon. Wes, gelem ditambani tak gak? Tolong le. Ya. Bapakmu gak iso ngangkat. Nambani anake mama nak. Iya, tenang ae, Ma. Ma. Iya, tenang ae, Om. Umat tamu. Ya, tenang ae. Mami. Wes, sampean ngalih sik. Ayo, hush. Nang ayo. Ada aja kok. Ngelai. Sayang itu. Dikandani ku ndak gage ndak usiren. Sabar sayang. Aku ku ya cangkemku iku ya rasane koyo kram. Kenang muni ora tok ae. Iya sayang. Demi cinta kita. Aku iki gak ngempet ngono lah goro aku iku. Tenang aja, engko tak tukono es. Engko tukono es yo. Iya. Es jus ya. Sayang, tenang aja. Loh. Demi tembok maneh. Demi tembok maneh. Tak usah. Aman sayangku. Jenenge wong anake kate pacaran kok mesti diganggu. Lah iya. Wae ngono lho. Lah ya wong tuwek-tuwek wis sirik kae. Ndak apa gak ngono. Tenang aja sayang. Sayang. Demi deh. Loh, tenang aja demi deh. Bapakmu dengke. Sayang. Bapakmu dengke. Sayang. Ngene lho sayang yo.
Ya apa sih? Gendak nanti tak. Oh, dokari sembarangan lho ya, he. Sembarangan ya. Ora ngandel. Ora ngandel, Lah ya. masa ana wong teko, lu demite moro maneh. Anjay le Pak Lu lho. demite moro maneh. Loh, Jojongane tak dingke roman-romanan. Ora. Sing ora sapa? Ora. Ora ngandel. Iya. Ora ngandel. Ora apa-apa. Rene. Tak takoni Rene. Iki mah jelas ana sing ngatur. Akal-akalane rasa. Nggih, Pak. Kula, Pak. Kula abot-abote sakaken kali sinten Mbak Inge. Karo gepeng. Seneng kali gepeng. Lah sampean kali niki mboten nakor. Ora matamu. Ngene lho. Oh, dadi kaya ngono ku Mang. Kok Nggih. akal kene Kula- ngajarno aku wong loro. Nggih. Ya bener rek. Pancen jaman biyen. Nek jaman biyen ku Apa, Cak? Ku nyusu gudel. Saiki, Cak. Saiki gudele nyusu kebo. Ngono, Cak. Dadi wis ora iso iki. Dipadakno biyen, Cak. Ini jaman. Arek wis padha senenge nang golekno dina sing apik. Dijelasno. Piye? Arek wis padha senenge. Senenge? Aja pencilaan ta. Tanggapno ludruk. Arek wis padha senenge. Nggih, leres, Nang Pak. digolekno dina sing Nggih, apik. Nek bener. kepengin nanggap ludruk sing apik pisan. Nggih. Ludruk Budi Wijaya. Ha iki gawe lakon. Kae niki. Sik meneh bengi. Meneh bengi. Meneh bengi teng pundi, ku Pak? Nang lek okta iki ndablek okta iki. Meneh bengi iki Nang juwet tulangan. tulangan Sidoarjo. Bengi iki lakone apik rek. Waduh lakon apa? Lakone Api-api Kak, api. Idono lho, Pak, okta idono lho, iki Pak. elek atine tibake kok. Tak rusak pisan kowe engko tambahan. Bengi iki lakone apik. Lampor Gunung Kidul. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur Nggih. dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya. Jaya.